Oke, terus teman-teman, nah sekarang nih cuaca pagak udah terang ya, udah ada wis enek matahari, bone wis ilang teman-teman. Omah Mbak Hiro, wo saune ke omah Mbak Ju ke film anu pelem nah. Oke. Oke, sekarang mau masuk warunge Bu Erik, Erik nang Malaysia teman-teman. Tak kasih tahu nah. Jualannya apa ya Mbak In? Wedang kopi sing mesti. Wedang kopi sak cingkir piro Mbak In? Sak cingkir 2000 aja. 2000 aja ya. Loh kayak gini teman-teman kopine lho, piye kentel. Kopine anu teman-teman bubuke gawe dhewe ndeplok dhewe lah. Iki enek sing ngombe susu, enek sing ngombe wedang jahe. Nah iki wis padha mundur wong-wong. Lho iki dodolane Mbak In kaya ngene iki lho. Iki apa nek ngarane? Roti iki piro 2500 ya Mbak In? Nah, iki 2500 teman-teman. Rasa keju. Oh, mangan iki warok sih toknya. Terus iki rasa coklat meses. Coklat. Nah, iki 1 2500. Iki 1 2500. Makan satu udah pau cai lah, sudah kenyang. Loh. Nah, kan buka susu. Itu anu gawe wedang apa Mbak In? Kopi susu. Oh, kopi susu, teman-teman. Nah, susu ini kuwi. Iki bubuk Nah. Ih, hindul marindul. Sak menu iki piro sak gelas ini? Hanya 3000. 3000, teman-teman. Kayak gula barang. Oke. Nah, iki dodolane saiki jam 8 lebih 10 menit. Nah, kayak ngene. Oh, tiga jahe barang? Enggak, ini kopi jahe. Oh, kopi jahe. Berarti kopi susu jahe. Enggak. Ini hanya yang jahe. Oh, heeh, sing enek sing minta jahe tok, enek sing minta kopi susu kayak gitu ya. Iya. Loh, bakulane Mbak In di setori apa mas iku mas? Sampai nyetor kerupuk. Oh kerupuk. Mas kerupuknya piroan mas? 5003. 5003 teman-temanku. Sopo bae sing pesen kerupuk nggone mas iki. Engko diterne ya mas ya. Sopo sing tuku heeh diterne koma pokoknya dikai alamat lengkap. Alamat yang bener ya mas ya. Atur dulu. Nggih. Nah, iki dodolane nggone Mbak In, warung Mbak In. Nah, nek sing nang warung iki. Nah, iki arep review apa lho kaya ngene teman-teman, campur kabeh enggak apa-apa nek gula, nek kopi, ana apa Mbak In wi, minyak goreng, garam, teh, oh, komplit lah pokoknya. Lho, iki kerupuk apa nang arane udang ya, Mbak In? Iki sitok pira sitok? Sitok sakmene iki? 500. Lho, sakmene iki kok. Wow, sama ini 5000 teman-teman. Satu biji 500. Isinya 10 ya? Isinya 10 biji. Amit. Kerupuk iki lho, mang sing nyetori Pak Emeng. Sakmene iki telu 5000 teman-teman, karo Mbak In jualnya satu ini 2000. Iki jenenge kerupuk. Kerupuk meletek. Kerupuk metek iki lawuh ya Mbak In ya. Jamblak ngene iki ngarani. Oh, nek ku ngarani kerupuk metek lho delok digoreng kan metek. Metek kuwi kok. Oh, iki kerupuk rambak kok. Oh, iki kerupuk rambak ya. Oh, ya wis. Ya, bayar. Nah iki lho, teman-teman. Ora dibayar. Teman-teman, nah kaya ngene lho. Kangno, lagi teko to. Aku promosi ini teman-teman. Sapa wae sing gelem sing tuku pesen ya, jamu asli komplit nah. Jamu komplit Alkomar. Satu ini 3500 teman-teman. Plus infak, nah, kotak amal. Yang jualan ini Pantai Asuhan. Dio, pokoknya Kertosono usaha nih
Pantai Asuhan Kertosono. Jamu komplit Alkomar satu botol 3.500 plus infak. Ayo Mbak Nin ya. Infak. Ya Allah Mbak In, fotone Roma Irama ketune tok sing ketok. Saking kesupene ya Mbak In. Itu yang ngasih kamu. Engko tak kei Mbak In ya, engko tak kei tak laminatin. Lho kaya ngene teman-teman bakulane Mbak In lho. Yo kaya toko yo ana iki, ana me. Nah. Ya Allah. Dibetulin to rusak. Yo kaya iki. Nah iki kerupuke. Oke. Wes kaya ngono mang ya teman-temanku dodolane Mbak In. Lho, ana kopi hitam harganya 2.000 ya Mbak In. Ya. Nah, kopi hitam harganya 2.000. Kopi jahe widang jahe pira Mbak In? 2.000. Nah, widang jahe ya 2.000. Widang susu Mbak In? 3.000. Widang kopi susu? 3.000. Nah, kayak gitu jamu asli, jamu komplit Alkomar itu plus infak harganya cuma 3.500. Oke, teman-temanku semuanya yang pergi ke rumahnya Mbak Ju bisa beli jamu, beli kopi di sini ada, semua ada. Oke. Makasih. Ha. Di sini ada Mbak Ju, ada Kang Man Pentol. Ini Kang Man halo. Halo. Ini Kang Man jualan pentol. Nah, ini ada Mbak In. Oke. Makasih ya. Okay. Sopo-sopo sing delok videonya Mbak Ju tak dungane doa yang terbaik untuk kalian semuanya. Nah, Mbak Ju minta maaf sebelum kalau videonya Mbak Ju nggak bisa menghibur kalian semuanya di mana Anda berada dan tidak bisa mengobati rindunya kalian di kampung. Oke, makasih. Ini Ratu Julaika Vlog. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.